Oke, kembali lagi bersama Researcher Salaso dan Muji. Muki, Ramuji, oh. Kan bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Dan keren, jenangmu. Oh, iya. Jenangku memang Elisa or Charles Alaso. Lah ya kamu biar agak keren sama iya, sama Muji. Muji. Malah bingung ngilati wong kene ngelokor ngundang aku Muji. Mas Muji. Muji Rahayu. Mbak Elisa kembali lagi Mbak Elisa. Okay. Ini permintaan dari saudara kita yang dari Jatiserana. Jatiserana. Jatiserono. Sinten menika? Pak Toleng. Pak Toleng Kang Pundi. Pak Toleng Pundi, Pak Toleng. Ini toh, kusik toh. Saya kasih tahu dulu dong. Pundi sing pundi, Pak Toleng. Pak Toleng. Tengeri sing tuwek kemaki lho. Pak Toleng. Pundi Pak Toleng. Mereka, ingkang agem peci cuwilik ngene lho. Waduh, menika sing Jati Serono, Pak Toleng. Iki bose apa ki Andani seluler. Pak Toleng niko ajeng napa wonten pamundutan lagu? Blento, blento, bahasa teko nih dia mangar ngomong apa ki? Sri Huning, beres Sri Huning, aku paling buatan rong atau seket gitu pak. Patang atas, deal, deal, ya bang ya. Ya, deal, deal. Pokoknya nara deal kok. Sri Huning patang atas, Pak Toleng, Pak Dano. Melenting sak mini ngulang ale loh nara deal. Siap, Sri Huning. Kose, iki acaranya pangapunten dumateng sagung para tamu sedaya. Meniko acarane kasih getrumien foto-foto. Tadi enek kini ora sida nyanyi. Oh, lagi foto, foto-foto. Oke, okay, siap. Kose. Oke, beres. Ada lagi, ono sak jepretan paling ora 20.000 lho, Bu. Karo munyoke 5.000 mosok karo Elisa. Ora kace yo. Pokoknya Mbah Toleng kante ora metu iki awas. Bosan kado shopping nggih, Pak, gratis ongkir. Niki ngangge ongkir pokoknya. Dados pangapunten menika antri rumiyin gini ngajeng foto. Kinten-kinten tesih 1.000. Orang yang mau foto. Nggih, nggih, gendang. Gendang. Selak ajeng nyanyi menika. Oke, ngaturan gunging panun dumateng Bos Sigit. Rumah makan Solo ya, Pak Sigit. Pak Sigit. Warung Solo, Pundi. Warung Solo. Ya Sigit si santi. Menika ingkang agem kaca tinggal alah malah rono lho. Bos, Pak, bos ae parani. Parani, parani. Pak Sigit. Pak tani ayo parani. Pak Sigit ingkang kaca tinggal. Kaca tinggal. Iki, iki, iki. Iki, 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 Pak Sigit, iya. Kula donga-donga akan pangajeng-ajeng kula panjenengan sakit lumintu rejekinipun sehat sedaya. Niki sak donga niku paling boten nggih 250 niki pun dongane pun gangsal. Iki cilik sakmono cilik bagi Pak Sigit. Cilik nggih, enting nggih. Iya. Kula tambahi dongane. Pokoke tambahi anak putune tambah oke sukses kabeh, bojone tambah oke ora. Iya, kose. Setunggal bojone setia seumur hidup. Amin. Terus bar kuwi mengko sing dadi rezekine ya paringi lancar okeh banget. Apa meneh ya Mas Dadu? Iki gede tak dongake no. Oh, si Panjang Yuswo ya. Murah rezeki ndi kene kowe? Ketambahan. Iki panjange gur panjang kok. Oh, gur panjang. Nek panjang sithik to. Sing akeh sakakeh ngono. Sing panjang tur gedhe opo ngono lho. Kok se lho ngene ngono cilik kok ora gedhe kok tak dongake gedhe kok kleru. Bapak anu sak Pak mundutan lagu keser kermanene nopo panjenengan? Ayo. Kesukaannya apa? Karemenane nopo Pak Sigit? Apa ya? Apa? Gebok asmoro? Gebok asmoro? Nopo langit mendung? Napa? Pak Sigit kantek keringetan lho, kantek keringetan lho, Mbak Nganu ke. Lewong, oh lewong. Beres, tos dulu kita tos, nanti. Aku tos. Siap lewong salaman. Iya. Oke, duitnya kono oke. Oke, oke. Siap. Mbak Elisa. Tolong musiknya. Satu, kasih dua, dikit, tiga. Ayo Mbak Elisa, timi, timi, timi. Ini ngebrok tapi telas. Matur sembah nuwun, Bu. Tapi dongane aja bojone. Oh iya. Bojone setunggal nampung panjenengan pokoke sak lawase tresno dugi
kaken kaken nenek sampai tutuk Yuswani pun kaken kaken nenek kok sih kaken kaken nenek piye maksudnya kakek kakek kan kaken kaken nenek kaken kaken nenek iki ada sarate enek sarate kue kudune iso mbasake hitung-hitung seko 10 teko selawi syaratnya iki wis tak cekelok kok nyarati lha iki wis bisik-bisiknya ngaku kok ibu iki Bu Sigit kok niki jenengan pun ikhlas to Bu nggih kula ikhlas ikhlas lillahi taala nyarati barang aku iso setunggal kalih tiga sekawan gangsal wis kuwi wae iki ora ngono Mbak Elisa. Oh, kok diliwati Mbak Elisa, kok diliwati Pak Sukadi itu juga bos. Pak Sukadi yang kampung di Pak Sukadi. Itu yang belakangnya itu. Pak Sukadi. Kok sik to? Ayo ngantek keri. Tuh, ya. Pak Sukadi. Panjenengan niku remene napa lagune? Mang request sak niki. Benjang ben anu mengke setunggal lagu paling boten niki wonek Pak Sigit 250. 250. Pak Sukadi 500. Iya piye? Piye Pak? Heh? Kangen. Wis bar tak nyanyekke ki Pak. Nggih. Akeh bar tak nyanyekke kangen piye? Diputer neh. Ping pindho. Ping pindho kali. Ping dua. Napa meleh tambah? Gubuk asmara, podang kuning. Iya, ibu menika. Salim riyin. Nggih, jenengan karyawan. Oh, niki karyawan, berarti jadi diskon. Nggih, pon 200 ning rada diangeti, Bu. Maksudnya rada diangeti. Di Bu ngono. Diumbini ya. Heeh. Piye? 200 tapi mulai kurang siji. Berarti 20.000. Duh, to. Etung-etungane 20.000 piye, Mas? Selawe lho malian kene lho dilenge. Pragede di selawe ke mbak, masa nyawer jujul di seket. Apa enak nyawer jujul selawe? Nah iya toh, masa yang ngono toh Bu, paling boten gih. Lu, bocah weh 100 lho nyawere. Ojo kalah bocah cili, bocah cili kelatung-kelatung ngetungi 100. Oh lah sangune iki mau dibalik no. Gak nyawer kok ya. Ini mbak iseng kelangan duit mending putune. Wah saking pengertiane yang ngono kuwi. Ini kipas dina wek genora mentolo lho kok saking menganu. Kalo tegel, pon gonggo jajan beler apa pola gratis ya. Bocah ya aku ramen tolo aku. Lah tenang gua aku kok ya. Jenengan niku ampun ngoten niku lho Bu. Eh kula pundi? Niki napa ibu pengen napa lagune? Pedang kuning, oke beres Bu Pedang kuning. Oke, permintaan sing dike Mbak Elisa. Napa? Wah jan, hati yang menikin budaya seni kabel Mbak Elisa. Oke. Pokoknya engko poro bos, engko pokoknya diplotok di sita. Iki yoga no kerawane Bobo Sigit. Oke. Wih kepalanya pendidikan. Wih, saya ngagem. Belangkon. Oh, ingkang ngagem belangkon menika. Belangkon ingkang pundi? Nah, sik ngangge belangkon. Ah, menika. Kadosipun Pak Ustaz napa Pak Dalang Mbak Elisa iki? Sugeng, Pak. Oh, Pak Ustaz. Iki aku ra wani, aku wedi nek njaluk dhewe. Lah aku nek boleh kan Ustaz kowe panas kowe, aja aku wae. Yo, maju. Assalamualaikum, Tat. Waalaikumsalam, ya. Sekecak kan lenggahipun nggih Pak Ustaz. Sekecak kan lenggahipun iki. Engko nek dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elisa kobong engko ya. Piye kok ra metu kok mung assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Ustaz. Monggo sekecakan lenggahipun. Monggo sekecakan lenggahipun. Sekecakan. Saya ngathong, saya ngathong kok mengkurep. Apa digerujuki wedang kok ngathong. Nggih permintaan dari Jati Srono, Sri Huning. Kula binangkani rumiyin. Pak Toleng, Sri Huning lho Pak Toleng. Bos andani padak iki. Niki dereng cair lho jenengan, Pak. Tenang wae. Kudune di DP riyen iki. DP. Engko liwat kene jigal no nyang Elisa ora di DP. Ya Dik. Putri kang sulistieng warni. Putra Ganjeng
sira lawe. Bebelo wirat moya tanwu rong sri hune mustikane tuban sampun Pak bawanipun niki sios DP mboten Pak Toleng bawane sampun piye aduh DP suwe niki Mbak Elisa DP ini kapan transfer. Lah khusus Dek Elisa lah aku nek ditransfer ya nyonyor. Oh, aku Dek. Oh, ditransfer iya. Dewe-dewe. Masuk. Sri Hening mesti kutuban.